Mas, tumbas pawone Mas. Kasar Melayu. Tumbas pawone iki lho, ngene iki lho. Iki lho. Heeh. Bojoku gendron njaluk ngene iki mergo iki. Ready? Heeh. Piye? Regane piko ngene iki sik? 3.600.000 komplit iki. Sakme gedhe niki. Iya. Iki tan opo kasik ta? Yo tenan nyapu to ngapusi ya. Iki wis komplit tak review Mas. Siji. Iki wis enek lemari dapure. Lho. Nah, Lah iki. 1, 2, 3, 4 ada baskom masuk. Lah sing ngene iki lho sing komplit niki lho. Wih, iki nggonku komplit. Lah sing loro. Iki meja kompor, 2 tungku masuk bolongan selang gas ngene iki. Oh nek bolongane wisan. Komplit langsung metu rono selang gase. Jan masuk. Sing nomor loro ya. Yo. Nomor 3 kene kena gak ada rice cooker. Oh sing ki pojokan iki ya. Nah. Lah nomor 4 iki ada cucian. Oh iki. Iki wastafel cucian. Gun saisah ya kuwi ya. Saisah nih lho. Weh. Iki nomor 4 tuh ya. Nomor 5 iki enek rak piringe Mas ngisore. Lho. Nah, nomor 5 enek rak piringe. Komplit berarti Yo ya. komplit pol ngene iki. Nomor 6 dhuwur iki kena gadah lawuh, lemarine akeh. Nah, kaya ngene iki Jirolu 4x6 pintu kaya ngene iki. Yo. Jan sak kodal bae iki fungsine iki. Iki sing nomor 6. Nomor 7 ngisor iki jek eneng rak eneh, Mas. Oke. Oh, iki nggon baskom masuk iki. Baskom yo jek masuk. Heeh. Nomor 7, nomor 8 iki kena dipisah, kena digulurus kena nggo letter L. Oh, iki portable. Portable. Dadine iki siji iki 8 fungsi, bayangno. Lah iki gaji siji. sing tak golek iki yo ngene iki lho, Mas. Jan Gek ning 3.600.000 kuwi gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Oh, lah berarti ngetek ning Banyuwangi iso Yo ya. iso gratis ongkos kirim, bayar COD, barang teko dicek sik lagi dibayar. Jan cocok iki ya. Kurang mening piye kaya ngene. Iki 8 fungsi gaji siji mek 3.600.000. Iki tak bungkus lagi. Aja bodol ning mulya ya. Oke, siap. Lah iki golek iki, model ngene iki lho. Sing digolek iki.